carita hikayat kang kapingan kali sing wasta Abdur Rojak kang kaputra Syekh Qadir Syekh Abdur Rojak Angli anak prapto saestu maring Bapak Manira atakon dening alingi ares masa apa tuan walau dari Syekh Abdul Qadir wacana witanisun anggawaruhi isun dari aulia nalika isun ingune umur sadoso iris lunga ameng-amengan isun maring madrasah pangampunan ing bocah haji bisaksana mulya ana malaikat para maka bocah malaikat dengan sakit bocah haji sakit bocah-bocah wala pamaligi dan bocik puluhan dirasa mikir walau kesebab menira rumah saja nak dewani sakit hosi malaikat mau ikan lawan maling ngetika Syekh Qadir jalani lan maling sawi masa tuki sunan yang jalani semari suntuk yang mengomongan ingat kamu salar katok mangkali semirani ingat suaroni malaikat dining barokah mangkana isun mirani lewat kumata ingan asik isun yang muli ing wes mata nasare tu musim nyajuk irung maring ibu manira ing pamanang sunami saking adri manira miarsa mangkaso semanira dewasa ngelakoni agawe hoding mesma pada kusana nyopi ingin nalika sawidaro isuna rasenganku sadalam ing khawak sasanya syikirani anda surah ngucap maring mengangkan naujarna suara Abdul Qadir jalani isun mageman sirakan nasir sulimuni suanan dari kakana saking ada mangkai mujuring apa sinara makana seatan songkane suonokon turu gayane wasnani yena siratana sanara puarane cirani maring kumbaing jaga kemasina jani maring yang mahkuti kana terturu ing pangucap ing sabane kadingkang kapiasa dening isun ing Zaid Semuidin Abdul Qadir Jailani kayat kang kepingatikan ucap saji musonib ingkang awas ka Allah nafta pamasasiki atapane Semuidin pun apakah pun tuan dari Allah aku menulis bisa sama Tuhan wakatkan sedaya hamba Syekh Qadir ngendikan saking sawiji
tangan kerali nyok sene urip bener kang sun lakoni kaya teh ngedang dukan Indonesia Jerman dari sun masih habib ing mangsani dina puasa zon lunga amang-amangan angin tan di sun pribadi sarata kalawang katoh makan sunan kui maring saweje sapi parantani ngamono kui sampuna mangkana saksana buluh anu lek ing manira sarata koro iku Abdul Qadri ngapasira kinaya ing widi suka mengamangan orana sira kinardi dari yang sukma jati kinon amangan purya tajun kelewat adri biasa suring sapi segera isun matuk mari sama sakap kali suning we semang kali sun tumui muka ing papai mumah Nulia kisuna ningali banget kesamina turun kunung apa wasta angka wong kang asa menggaji ing waktu kumpul aning gunung apa risampura mangkana makasembuhin amit ing rana kasakesa maring ing negara Baghdad maka mabularis saya muidin ingkang ibu ibu amalna semua kebutuhan karena Allah satan sukaan tika kalau pamit kesadatan ing negara Baghdad kami po aris wacana sarina kulkan siuwi dibanding sabarinis sira terang-terang suatu upat mari perangkaya ya Gusti amit kesa datangi negara Abdul Qadir wacana natur datang kami di kauna ibu karsa sisinau amurah yang sejati lan malika oleh kuasa nujung ada tanggung kang alim-alim arsatanya kang ibu maring kang putra apakah karena nirasa ternagari amma maring kang putra aku tuh mulai uni duka panginan sapi miwah lagi andurung katoan yang karpa ingkang asa mengaji tentang kapencut datang mana kaula maka kami bukan nasa sambate amradati sataan ini dinar minang kasamuning sirik gunging dinar kang kau ilis satu penmulupuluh punika kang hati tilar kang ramah Abdul Qadir ibu nira darame simpan kemuan maka dinar wulung dasar tasrah insya Abdul Qadir jalani dari kami kusadaya mampana Abdul Qadir ingkang dinah terus dasa ingkang ngesulakeun asa manira Abdullah kang kakasih jatuh dasa kana bade binatake sagutu rabbani wal arifin samadani Allah Zaid Zaidin Abdul Qadir Jailani
lingkungan sakasinon tati dinaikan ingin cacana kelekan gerakan putra lili kang ibu alis amus anda kelingkang Terangin kekasih dia dari ganti langit hati ya Gusti katisan pemasirah ajalami dan kisah uli segera jauhkan diri lompat Tuhan menyaksikan kasangiti sokna jati sebelum ke dalam Tuhan saya kami anak sepadan dengerin ibu kalau pamit kami bawa sepatunya dosa semua tangis ya Gusti anak insun sebagai pakai lebih saya Kudur anggota sila lampir anggap kewajah tanggan susai ngalapi dingin ingkang ibu nupung kurangan terjauh ingkoi lari sampai kena putra kami multing liring terpagat inuking tingang anas nalekan Pagamapan sampun waktu yang penuli kapan diri non kopina boleh kekangan tinuturi asa yang pajaban kopilakan tinut ringking bosan mereka bukan tanggung pegali seperti mereka yang putar kamu sering kapti sasana sering kamu Pucatilah sing aku ini anu sering kamu datang kawadang ngelaki ingat penyerangan disunani disunani manusakin wadana disuntakan jenakan kami bosan jatuh kodi seperti mengesangat nadi kasadol kodi mangkan isunam kuminga ingara arasa widi mangkan isunam tetap lawan mungkang widi wamanaan kesawi dekabik kusum tinggal di padang dengan kopi lah kulingkan suara tuli sakai kopila sampun artana sedayanti mewadakan lepisan sakabawis dan dirai dan dagankan sawidan kan sami nonggang turangi butuh Sayyid Semuhyiddin Abdul Qadir